sedulur bintang ratu kang wonten teng Cilamaya Kulon. Ayai Avita Bos Lobster. Kanggo Kang Imam kang wonten teng Jepang. Nok Nisa. Kesiksa diri kula dipit nalaki nudung kula nyeleweng karo tangga salah tanpa bukti kakang ngajari rapi kanggo ayai Apita kang wonten teng Cilamaya Kulon. Bos Lobster sing duwe lagu gila-gila tingkah lakine kula durung gawe salah dilelarang rusak jiwa raga laki ora setia kanggo sedulur bintang ratu Ciayu Majapahit kang wonten teng Brebes Tegal Arab Saudi Taiwan uga kanggo ayai Aska ayai Apita ora ketinggalan. Kula karo laki emong gawe salah rumah sakula ora duwe wong tua kanggo Kang Ajis mendika dipegat ning laki sun keder balike beli duwe omah arep ngeprak ning sapa yen masih urip memelan mama beli mungkin sengsara kegila-gila tingkah lakine kula durung gawe salah dilelarang rusak jiwa raga laki ora setia sing duwe lagu ayai Apita sing duwe Lobster wong Cilamaya Kulon kanggo sing lagi ana ning Arab Saudi sing lagi ana ning Taiwan kanggo sing duwe LPK Dunia